biasa. Oh, alah semangat. Keluargane Pak Kawin. Nggih. Iki napa, Bu? Pak Kawit, Pak Kawin, Pak Kamit. Oh, keluargane Pak Kawit. Nggih. Yang merasa keluarganya Pak Kawit bisa ke samping panggung. Samping panggung. Bisa ke samping karena keluarganya ada yang musibah. Anu pingsan, pingsan karena kesetrum karena kelaparan. Pokoknya hitungannya tidak sehat, tidak sadar. Kamu juga gitu adik, tadi kan sudah ngobrol sama Pak Supriyono. Supriyono kalian ibu beliau enak kan orangnya, enak sekali mas, luar biasa. Wah jan aku ngene-kene aku main ning gone daerah Marmer ini kudu nggowo ya aku mas. Iya engko wis engko tak gawane wis dicepaki lho mas iki mau dicepaki wong mau Pak Supriyono ki anu telu mas apa iki model kotak ngono apa mbok iki digawe petri mbok apa ngono lho cilik tapi kuwi itu ada duit to mas duit dari pesenanmu kuwi kamu nembang ya dek aku pas pesen mas dek kamu mau ngapain nembang ya mau ngapain anu nembang to mas nembang apa joget lagu itu mas lagunya tadi gimana sing ndi lamunan lho lamunan iso ya kowe iso no pindo so tutut sing wong lho wong ayu ya cok lho kowe wong ayu kenyedak onyandeng sliramu tutut kowe sing ndi wong ayu nyedak orene ning sandengmu iya buktine sampean milih liyane sumpara kaya se kliru wong ayu ake nyedak o ning sandengku buktine sampean milih liyane sumpara terus no wis api iki kok pikir selama ini gak melo aku mas iso lam palak kok malah jadi satu aku gak melo ngawur lagu iki lho mas sing anu mayor mayor apa jenderal nene kira-kira ayo aku lagune wis purnawirawan ya duduk sing apa Dadi badut kuwi. Iya. Kisinan bola bali tak kandani. Yo dek, yo. Kuwi sapi to. Yo opo? Kuwi ape nyanyi. Kisinan iki Mas. Yo kisinan, kuwi kisinan tenan to iki. Rumahku. Mbak aku ra pelo. Bola bali tak kandani. Piye to lagu? Yo dek, yo. Ora kuwi bola bali dolanan bola bali royokan jebule aku pinggir dalan jampet nang becak iki kok wih rambuté murup ayo ayo Aji Beki awal dik tiru Pak Aji Beki jelas no ade kan TTS nyel TPS lah iya Asti bisa TPS kok rumah aku mau nyanyi orang genah belas sing penak ya sembarang lagu sing penak sing open on ya nek anu iki kan putrane Mas Nandi kan putrane Pak Supriyono siap mencerminkan lagu ya aku gawe lagu anak lanang anak lanang nah iki wis cocok nah lagunya anak lanang iya Mas Nandi sesuai dengan temanten putra nah download wedding utawa ngunduh mantu apa meneh iki pestane kok iso download wedding to lek ngunduh kuwi apa download lah iya iya mantu lah iki sing nata iki wo iki luar biasa wo apa endi wo nek umume WO wedding organizer lah iya macane wo iya wis ya wis katibane download wedding apa bahasa Inggris ngono mas lagune anak lanang anak lanang kadane mas nandane Bien aku terlalu cinta lo power mesti ngapo bien iya padha ae bose padha ae bien ngono bos bien bien ayo bien lo power ben bingung iki lah konsentrasiku terpecah utek-utek
bosok ya. Biyen raiku gede ora sak mata-matane ojo. Biyen omaku gede ora rai. Nyapa kok rai? Sak raine barang gedek, Mas. Ayo. Biyen omaku gede. Seyek nganti rang. Biyen omaku gede. Trocoh yen udan bledek. Cek apa kok seyek? Saiki tek ku wis gedhe. Iki apa iki? Wis iso ngadeg dhewe. Apa kuwi? Senajan biyen mung iso nyusah neteke mboke ngapurane. Saiki tek ku wis dongo. Iki apa iki? Apa? Senajan gawene rekoso. Ngono kuwi sing apik dikepruk boto. Teku iki Pak Supriyono. Aku iki anak lanang. Kerjane ning turut dalan. Ah, terus man biyen mulo sliramu wis kondo. Iki kok pacar kaya ora nyari sing teman. Iki lho gara-gara nadare ngawur. Yo kok malah ya aku terlalu cinta tak ding ding dune tak ding ding wewe wewe tak tabuhi tak tabuhi wewe nyanyi karo prop apa nyanyi dhewe oke oke wis ora wiri prop aku kendang kowe apa bas iso iso terus sembarang wis sapaku melok-melok bas kowe apa kowe apa acak-acak ya acak-acak oke ayo nyanyi apa aku ayo rambutmu kok spiritus. Gowo korek. Iya dipong dase. Aja ngomong. Iki wingi dituku wong 100 juta ra takekne. Lho, menake. Kekne no rambut kaya ngono lho. Kekne piye mung dituku sandase kok. Ya iya ora iso. Aku nek raup piye terusan. Iya. Ya nganggo ndas kirek. Aku nek raup. Yo. Ndas kirek. Ndas kirek, Mas. Idol ndas kirek. Mbak nyamuk aku segawon piye. Terus ngene. Ya, Mas. Ayo musik. Tok tak dendung tok tak tok dendek tak dendung tok tak tok tak tak dendung tok tak tok dendek tak dendung tok tak tok tok tak dendung tok tak tok dendek tak dendung tok tak tok tok tak dendung tok tak tok dendek tak dendung tak tok tok basa piro basa tok tok tak tak dendek tak dendung nyanyimu lho nembangmu kapan nyanyi apa lintang panjerino ya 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 tok tak dendung tok anyar tok dendek tak dendung tok nyanyekne marmere Pak Priyono wis nah. Barang wis nyanyo lagu bebas jenenge marmer jenenge marmer judule ya. Mutiara Onik oke okay. Tok tak dengtung tok tak tok dendeng tak dendung tok tak tok kerecek dendeng recak tok sungguh berat tak dendung tok tak aku mengangkat marmer tak dendung tok tak tok tak dendung tidak ada yang membantu Mutiara Onik jaminan asli dari desa Damping harga orang masyarakat bob bob kowe iki nyanyi apa cerita kowe iki asli kowe nyanyi iki apa kowe ini lho ayo cocok gak nyapa wis belajar tenan burung wis kowe melok tak gak pokoke melok melok bro aku timbangane isin lho. Ora. Lah iki sing menonton iki berjuta-juta dolar lho. Iya ya. Wong kowe. Hei. Bacok gasmu lho. Hei. Saking semangat iki. Dipadakno karo kancane. Hei. Hop. Nyapa? Biar membunuhku. Lah pi
piye to? Aku di pinggir jurang. Lah kowe njaluk sing diwe, saya wis iki. Aku ya biasa dong. Ya, coba. Ya, ya, ya. Aku leader. Oke, leader. Hey, hey. Iki terus mudun nyawa pokoke nek kok kowe jajal. Kowe jajal sing iso mudun ayo.